bombastic side-eye, criminal offensive side-eye. Enough over the thing to remember. The scene starts to tumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to fight a time. It ain't no big thing, just show her a little. Donya teknologi wis ngalami pengembangan sing luar biasa sajroning sawetara dekade kepungkur. Lan salah sawijine owah-owahan sing paling penting yaiku mudahake aplikasi online. Saka olah pesan cepat menyang media sosial, aplikasi online wis ngalami cara komunikasi, sesambungan lan nindakake bisnis. Ing eksposisi iki kita bakal jelajah macam-macam aplikasi online lan pengaturan ing masyarakat kita. Pesen cepet lan media sosial. Aplikasi olah pesen cepet kaya WA, Facebook Messenger, lan Telegram wis ganti cara kita komunikasi, ndhewekake ngedeni kita langsung komunikasi karo kanca lan keluarga. Ora peduli ing ngendi wae ing jagat iki uga ngedeni kita ngunduhake foto, video, lan file liyane. Supaya luwih gampang tetep nyambung karo wong sing kita tresnani, media sosial kaya Facebook, Twitter, lan Instagram wis ganti cara kita sesambungan karo donya. Dhewekake menehi platform kanggo ngunduhake pikiran, gagasan, lan pengalaman karo wong sing sesanding jagat. Dhewekake uga ngedeni kita tetep nyambung karo kanca lan keluarga, uga nemokake lan ngutarakake wong anyar, ngedasarke kepentingan kita. E-commerce lan dagang online. Aplikasi e-commerce kaya Amazon, eBay, lan AliExpress wis ngganti cara kita belanja. Dheweke ngidini kita tuku barang lan layanan saka omah kita dhewe. Tanpa kudu menyang toko fisik, dheweke uga menehi akses menyang macem-macem produk. Supaya luwih gampang golek apa sing kita goleki, platform dagang online kaya Umroh, Fiverr, lan Freelancer wis ngganti cara kerja kita. Dheweke ngidini kita golek lan nglamar kerja saka omah kita dhewe. Tanpa kudu menyang kantor, dheweke uga menehi akses menyang macem-macem proyek. Supaya luwih gampang golek apa sing kita goleki. Hiburan lan pendidikan online. Aplikasi hiburan kaya Netflix, Hulu, lan Disney Plus wis ganti cara kita nonton TV lan film. Dheweke ngidini kita nonton konten favorit kapan wae lan ing ngendi wae. Dheweke uga menehi akses menyang macam-macam hiburan supaya luwih gampang golek apa sing kita golek. Platform pendidikan online kaya Coursera, Udacity, lan edX wis ganti cara kita sinau. Dheweke ngidini kita sinau keterampilan anyar lan entuk gelar saka comfort omah kita dhewe, tanpa kudu menyang kampus. Dheweke uga menehi akses menyang macem-macem kursus supaya luwih gampang golek apa sing kita goleki. Simpulane, aplikasi online wis ngganti cara kita komunikasi, sesambungan, toko, kerja, lan sinau. Dhewekake gawe jagat iki dadi papan sing luwih cilik, gedeni kita tetep nyambung karo wong lan ngakses informasi lan hiburan saka ngomah kita dhewe. Dhewekake wis buka kesepakatan anyar lan menehi akses menyang macem-macem pilihan dadi bagian integral saka urip saben dinane.